nek nganti ono sing tekan kene, aja kuwatir. Ning aja cedak-cedak. Kuwi kok nek ngene iki guluku makel. Lho. Ya bab wis ngaran tek. Oh, pikiran iki. Apa yang lelakon iku kula mung nuruti napa sing dadi rek perintah sampean. Yo. Sampean duwe panjangka kudu dijangkah, wis tak jangkah. Wis tak jangkah. Wis dumadi, wis kelakon. Api-api kula nderekke Kanjeng Pangeran Abdullah. Yo. Nggih to? Masih sawang ning sekutari. Waduh, bapa nang papan mriku. Sinten wonge sing ora kaiku? Sinten wonge sing ora keperanan? Lho kuwi weruh apa? Wanita wonten ing padepokan Sukari niku bayuh putri. Putri. Jenenge putri iki mesti akeh ayu. Niku beda. Lah sakmene. Apa meneh kok wong wedok wedhus iku kuwi wis koyo mung ayu. Lah. Yene, mulo dadi wong lanang ora cinta banget. Kadane wong main jogo ora nek sekolahe. Sik to. Pak rampung dhewe buku. Yo ndang ngomong. Wonten ing papan mriku klub pasrahke kalih Abah Abdul Al-Mansur ditampa. Yo. Wis. Diwene papan sing becik. Dadi kula keperanan kalih anake Abdul Al-Mansur sing jenenge Resya. Kira-kira milik wong lanang jur kowe nginep. Nginep. Sitik boko sitik kula tusur, kula pripiri, kula tresna boten gelem. Mbakyune melu-melu. Mbakyune melu-melu kula ajar. Kula cethek tangane kula pedhem muri-muri pas. Iku watak kula. Lah saru, nggih. Dadi wong wedok iki mau karo kowe ora gelem. Ora seneng karo kowe. Ora seneng. Ya wis pas nek ora seneng. Nek rupamu ki elek. Wis dadi yo trimo wae. Wonten mriku kok terus. Sing baku panjenengan sok kasembatan apa sing dicarapake? Sak kulawangsa. Lah apa Al-Mansur mau? Iku nggih melu-melu mati. Lepateni sisan. Yo yo. Lepateni. Kok nganti semono to? Mentol rasane ati kula. Lah jur wonten papan mriku ora gelem kepeso, ora gelem Resya Melayu. Kula bojong sadurunge kula bojong padhepan kula buang. Adolah mati kok buang wonten papan mriku. Bagus. Nek siji iki bagus. Apik. Kowe berhasil. Ah, pondok sekutari bakar, bakar. Adolah mutar. Mati. Wongo. Wong bajotake ngoyak anane si Resya. Resya wonten papan mriku kepeso boten turun. Wajeng kula prawasa wonten dia dijani banget pede. Kowe iki ora apa? Muireng. Lah saru, kowe mati karo aku. Lah saru tak pateni. Kulo ajeng dipateni. Sing campati kula sing kok ceklek tangane. Jur tak pendem muri-muri. Nggih, kuwi Mbak Yune Resya. Lah sing medeni kowe iki apa? Ireng-ireng. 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 Lah mong karo budel kok wedi. Wong kuwi dudu anak kebo. Lah ireng-ireng budel to. Wis perkara kuwi mengko tak tanggung jawab. Niku kula bablas. Kudu ketemu karo Resya. Wonten ing papan mriku kula ketemu bocah lanang sing nulungi Resya. Kula tangleti jenenge Sadi. Wah. Sadi kalih kula pandingan tok kula tingkes srut pateni. Ajeng kula pateni tangkun ngeten gemegak suara klesok mlajar. Kaelakanipun Sadi menika sinten Sadi? Wedimu merga supaya wonten ali-ali sinten Sadi menika? Oh, ya bener jenenge Mamat. Anane Sadi ditampa diwini sudo dadi Sadi bae njur ajedane Siti Rohana Lasaro ora ngerti bener. Lah kuwi ana sesambungane ali-ali kuwi mau tandha bukti ajedane
boten tiyang. Kita ndo bukti ajudane si Tirwana. Ning niku sireng-ireng niku wah ngancam pati kula niku pripun iki? Wis perkara kuwi mengko. Wah ampun to. Aku sing tanggung jawab. Ya, pokoke kowe manut karaku. Nggih. Wis, ora perlu kowe wedi. Kowe wedi mburi. Wow.
kariban. Rehe piang bae pun sampun kadak wo duwe pesugihan. Sampun rampas. Rampas bandane. Yo. Nggih. Wis mujeng. Nah, Lasaro. Nggih. Kowe ora perlu cilik ati, kowe ora perlu pikiran. Bersani, Bun. Nyawamu kuwi ana epek-epekku. Pengaten nggih. Ya. Ana iku to Ulham. Sebabune kowe iki dijupuk barangmu kuwi apa? Setorane wis cukup, ora kena. Oh ngoten. Kowe iku sak kamardikane wong-wong kuwi. Yo. Sregep nek. Kowe nek kepara kowe ora golek dagangan sing akeh. Sing apik supaya wong pamentumu kuwi wis tambah. Sugih iki samu barang ketekan. Lagi omong wae kende, wong sugih dodo. Nek ana perkara, cukup kita gegek blas. Dene kok mau ana perkara. Nek nggih niku karep sampeyan ding wong-wong wedok isih. Wong wadon kuwi swarga. Munut. Nek nek neraka. Pun sak karep sampeyan. Arep sing kanggo 100.000 yo. Ora nangguri, dhewe sembuyan. Kudu bisa mulyake wong wadon mara kowe-kowe. Lah kowe dadi bojoku ki bejo. Lah nggih. Ayo. Angel golek bojo kok sampeyanku. Wong dhuwur. Dhuwur belanjane gedhe. Takon njupuk dhewe. Takon njupuk dhewe. Aku dhuwe ki lasange itu aku. Wis percaya karo kowe. Ning janji yo. Pripun? Nek wis kowe duwe anu aja dipamerke. Kuwi kowe pamer bondo, kowe disoting. Gue sing ciloko ke aku. Lah kok ciloko pripun? Lah ya aku sing kena. Oh. Lah aku iki bodho iki sing ora. Karo ta. Nggih, nggih, nggih. Ya aku tak wis. Ayo, ayo. Nggih. Pokoke.
percaya karo Gusti. Lah nek mriki tami kalih si anu mriku ora pun pirang-pirang taun Kerajaan Turki, Raja Abdul Aziz perintah karo Pengulu Agung Saul Mahmud, Jenderal Muhammad, Kapten Lasaro. Iki sing dadekake pitakonan. Nek iki dateng kulo, ngenani kowe sudah dari Bang. Oh, awak dhewe tadi kawentar tekan keraton Turki to? Nggih, nggih. Sudah dari Bang ora mung sembarangan kowe. Mula kowe bejo uripmu. Nggih, bejo kula nggih. Katut kondangnya sudah dari Bang. Sing dadekake tandha pitakon Raja Abdul Aziz kesugihanmu kulham utawa kulham kuwi mau wis dipireng karo Raja Abdul Aziz sugih matur sembah nuwun tanpa nganggo ukuran iku ati tajur nuwuni kalbu Jenderal Muhammad Kapten Lasaro pengulakung yang perlu malah ngungkuli raja. Luwun sewu, pancen donya kula wonten ing kasodagare menika menawi kula etang, kula mau ngatas mboten saged nyetak. Kathah bebal-bebalnya sami nyetang. Donya kula menika menawi sak negari Turki menika mboten wonten sepalih kula. Aku bener. Nek saking pambudi daya kula anggen kula teken tekun pambudi kula. Saged kasembadan menapa ingkang dados sedya kula. Ya kaya ngono kuwi ya. Kuwi mbiyen rekoso ngelingi rekoso. Ning bareng ana wong-wong sing nandang rekoso, kowe gelem. Oh, kuwi dana driyah. Sebagai amal, yes, sami mendhetak aku. Kula soli mendhet ya, Mbak. Apa napa iki? Hah? Wonten menapa? Kaya-kaya ngrasak bae ni. Ngrasak bae ni. Ibaratake urimu ora jujur. Nek ora jujur saken. Ora jujur. Kula niku amun diumbah. Dados saking urut kula anggen kula pedagangan menika bebakulan. Dados saengko
katain poro kontrol-kontrol janggirmu samin yang kuyung karep kulo dagangan kok sebut pendeti kan gak dosakin dunia ini kok kontrol-kontrol bakon wong sing podo ngondo iya sugih sing keliwat kuwi ora jujur apa mergo duwe ngon-ngon ingon-ingon apa? Ya pamke ora mboten mudeng mboten tau mboten mboten kula niku beres ures jaran goyang mboten jaran niku napa kok dadi goyang mboten mudeng kaya ngoten kaya ngoten to ijo ala saya niku kula wedi mboten ala saro jendera mamat mboten pitah oleh mboten kaya ngoten cukup kula niku kosong kula pulang ya sapa pamu budaya niku kanca-kanca bak pisan-pisan kowe mlebu ning kerajaan tur. Oh, ampun. Kae, bojomu dijak. Waro-waro. Wong-wong kira tengen kasodagaran Kulham. Aja do melu-melu karo sodagari Bam.
Nulung ingon-ingon. Setan ireng sugih mergo ngingu setan ireng. Bandane ora kan sing ngakon Minister Saul Mahmud. Aku mentuk. Aku mentuk. Aku laku. Ayo sudah jadi pamingu setan ireng. Aku matur nuwun ya. Kowe iso ngrampungke, kowe iso ngenteng-entengi karepku. Nek aku semoyo 40 dino, kowe bali yo ana panggonanmu dhisik mengko bak tak goleki. Semoyo melek. Yo. 40 dino ya. Nggih. Kowe mengko tak goleki ning papan kuwi. Ket nyawamu ya. Pasare. Ono sing dirembuk manik Rikolo kowe ketemu Sakti ning Sakti wis ketok bojo karo Resya. Resya kowe gawe pamflet tulisan isine tulisan Resya ono taman Tepuki Stan Kinopra Kuyo Raono Wong Lanang Merbu Ono ing Taman Konstan Kinopra Kuyo mong kejogo Raja Abdul Aziz Perlu nopo Resya ning Taman Konstan Kinopra Arep digarwo Abdul Aziz Pamplet dipasang Saniki Bibi saiki ya pasang yeah. Kanggo jelompor ngake sabi ikono